Halo guys, kok tadi gini? Nah, itu. Halo guys, ada Ki Power Setes, saiki lapo? Halo guys, ada Ki Power Setes, iki video pertama awak dhewe. Saiki awak dhewe katene unboxing albume NCT 127. Nah, karena albumnya kayak gini jenengmu sapa? Boboho. Aku Saolin dan iki rekanku Boboho. Saiki awak dhewe kate nge-reaction albume NCT 127. Oh, 127. Oke, saiki apa nih sing buka? Iki kae. Iki aku pengen buka ngono tek mau. Ya apa? Nah, ayo. Jadi dia bakal nggawe basa campur-campur ya, iso basa Indonesia, Jawa, Thailand dan Korea Jen sangar kene. Oh, di poster, guys. Oh, poster. Poster dilipat jadi mlegedut. Mlegedut. Jadi nah, iki sapa? Nah, ngene iki postere kayak biasane lah. Kayak poster apa sih poster? Ya apa iki? Wi, suwangeron. Podo nama iki. Iya. Ireng-ireng. Nah. Iki apa iki? Oh, apa iki? Oh, iso apa guys? Iso apa guys? Suwangeron canggih. Padahal gak ada baterai. Kayak Hogwarts. Apa nih Hogwarts? Oh, stiker. Wah. Oh, iki stiker guys. Buka gak yo? Iso mbok templekno motormu ben kayak suwanger ngono lho. Heeh. Aku pengen delok sing iki lho. Iso udun. Bos nyerah. Yes. Iki apa nih saiki? Iki adalah CD. CD di sini kayak ini. Kayak meson, CMBO. Nih. Nah, saiki awake dhewe. Oh, foto kartu nanti diilangno dhisik. Oh iya. Nah, iki wis diilangno foto kartu. Saiki awake dhewe katene ndeloki anu-anue. Buka sih. Ya. Mbak Bobo iki kan. Oh. Iki padha mbek poster ya, guys. Walah. Wah, double. Tapi kira disuwek dari poster ayo. Saken iki kayak anak kami. Iya, kayak buku sampulnya buku akuntansi ku biyen. Jadi kayak gak ono ngono ilang. Oh, iki menyatu. Oh iya, kayak sadar. Nah, iki menyatu. Tapi gak simetris ngene lho. Iya, nah, berarti sing gawe silinder. Gak iso. Wah, iki. Nah, iki apik sih iso digunting ya. Iki iso mbok templekno nang sembarang sih, lek jarine Jaehyun sih digawe nang case ya. Lah aku mending tuku nang WTC. Masya Allah, iki gantenge. Ya Allah, podo ambek iki. Lah yo, iso ketok raine tok ngono muncul. Putih ora ya. Lah ya putih. Aku nang sebelahnya kayak gini. Gak ketok, langsung menyatu ambek jakete. Iya, iki lho kate lapis sih. Iki biasku, guys. Jadi aku Saolin seneng ambek iki. Dono. Wah, iki iku kon ibarat tempe cowok ngene dijak ambek dhek. Wow, mantul rek. Mantul lurane gak ketok. Ya Allah, cik gantengnya rek iki. Yo sak putih kabeh on. Cik gak putih yo. Yo iya. Sambil rawang lagi. Iku ae dibuka kok. Oh, nak kaos kok njero tenang ae. Apa arek iki merem berdoa? Menginginkan cita mulai. Masya Allah. Lah yo aku aku lak yo dukun. Iki karepe apa? Tapi kira iki iku kon di anu temenan kon, tibake bujukan. Ya ndiasmu iso sak juta anjing. Nah, iki lho rambutnya masih kayak petik ngono. Paruan ya rambutnya. Tetep ganteng ya. Ganteng. Dapatno itu ganteng. Iki asli sapa ya? Dadi anjing kon. Sok foto. Cita-citae Bobo ya itu dadi anjing. Iya. Anjing iki tapi mulai anjing iku. Anjing apa sih? Kelakuan kayak anjing gampang sih lek dadi anjing, cepat tercapai. Allah. Cik mana kayak dosen kene. Iya, iki kayak dosenku, guys. Iya. Gak oleh sebut nama. Iya, gak oleh. Kok dia famous. Wah, iki rambutnya ada wasabi ya, guys. Wah, iya lu apa ya? Aku dideleki petik ya. Dideleki petik kayak iki rambutnya. Dadi makane iki ada apa jenenge? Ada apa? Iki ono amanai. Lek dolen aja sembarangan. Aja cilik-cilik sampe petik rambut udah ijo. Mana cok dolen ae kon. Wah, iki sih seneng aku. Seneng pol. Gede raine. Ayo gawet mbak. Jumbelas ya. Wah, kayak Jepang ya. Iya, ancen kudu Jepang. Jember. Oh, Jember. Heeh. Ini jadi kayak Dasmini lho ya apa? Siapa sing arek Dasmini? Ono wingi nang fanbase ngono jare kayak Dasmini. Kayak sapa ya? Iya, kayak sapa ya? Iya, kayak sapa? Kayaknya beda ya kayaknya nih. Nah, album iki ku laguwe enak-enak. Sing paling enak judulnya Malam Putih. Apa? Malam kok putih sih? Saya makan nih, gak ngerti aku. Ini gak masuk akal, tapi ya seneng aku. Enak. Wih, iki aku enak. Apa? Film apa? Sing Insidious. Tak pikir jelangkung. Ngeluh deh. Ngeluh. Batuk pagi, batuk ya. Ganteng kan? Iya, ganteng ya. Ya, iki nama itu ya, bisa lek anak kayak gini. Ya Allah, ketombean. Iya, iki motivasi apa coba dingin. Di endorse. Head and shoulder kayak apa? Iki chattingan nah. Oh. Chattinganku ambek DSS. Api sih konsepnya sing iki. Online class. Iya. Loh, api.
Zumba. Nah, iki ono thanks to. Iki maksudnya apa iki kok dari cilik? Lah ya kok jadi kayak ngene. Kok kasar gede ae. Aku gak iso maca rek. Makane iki apa ini? Aku mau Quran kurang lancar. Cuma mau ini. Untuk kemari. Iki lambe kok jasudan ya? Makane, kresek iki. Sini difoto gak dulu. Hari kok dadi kayak ngene ya? Lambe ini lho, gesek income. Ya wis pede saiki. Oh ya wis sensin. Iki yo gak sensin langsung pede. Buka semua, buka Mas, buka. Tekan parkir di wae konsep. Buka kabeh, iyo. Dia sing biasa iku ngrapino motor. Mas Boy. Mas Boy ku sapa? Ya iki mari ngisi bawang kae opo? Kok koyo kene? Kok opo? Ayo. Mesti lak sebelah kanan ya, kanan. Konsepnya anu yo, kayak brek-brek ngono ya, kayak green lho. Kayak nang fiasco. Apa tak kuning ya, kayak ijo, kayak keres. Iki nyeklo apa iki? Apa ya? Bare mikir ae. Ayo, gak jelas pertanyaan iki. Loh, iki pisan dibuka kabeh, bukaan kabeh. Sini dibuka. Iki lho buka. Oh, masyaallah kok nang kene. Ya dibuka kabeh, dibuka. Sange Mas. Iki rek saknoe tangane lho. Mari iki pas tomat ambek bawang. Loh, iki tambah. Apa sih? Yakin aku dhewe wis stok angin wae. Apa sih? Iki sopo? Oh, kok aku seneng ya iki lho, ono sing numpak iki motore. Endi? Iki kan spion. Oh iya. Motor. Iki ono gambar wonge. Sing numpak sepegilan. Gini milih ya. Santai. Sawadikap. Wis katintek rek. Wah. Wis yo iki ngene-ngene tok. Wih, iki keren. Sopo ya iki? Kayak bapakku sih wingi iku, anu nang kono melok-melok. Iki apa? Oh, iki lagu-lagu e guys nang kene dan aku sing paling seneng iku sih iki White Night yo. Iki foto apa BTW? White Night. Iki lirik-lirike. Ya Allah, lamu tuku bitor iki dikei phone sakmene iki mosok ketok. Lah yo. Wis entek ireng iki. Wah, iki sih. Wapi sih. Lampu iki wae. Seperti mati lampu ya sayang. Nah, kene kan. Nah, saiki ya deh. Siapakah photocardnya? Siapa ya? Shoot. Ciro. Siapa lagi? Oh. Johnny. Ini kudu biasku kan. Ih, ganteng. Ganteng ah. Bisa fokus. Nah, wih, ganteng kan. Wih. Masih lek aku kayak kucing anggora ketelu popo ngono lek koyo ngono rambutnya. Nah, dadi isi album iki isi lumayan akeh rek. Tapi ya harganya ngono yo mahal. Lebih larang teko sing liyane. Soalnya iki sing unlimited ngono yo. Regane piro lek nang Taiwan? Ada iki tuku nang Taiwan harga Taiwan iku 578 Taiwan dolar. Nah, iku sekitar 200 lebih yo. 275 lah. Sekitar sakmono kok lek tuku nang Indo gawe piro komen nang isor. Jarene sih ono sing gurung sampai saiki soalnya gara-gara corona tuku album iki. Saknoe. Lah yo pindah nang kene rek. Nah, tapi kemarin udah boleh. Iki lho sih aku sih paling seneng iki ya. Kan paling seneng apa nih? Iki lucu stiker ya sih. Oh iya, tempel nang motor guys. Tempel nang jidatku. Wis jadi ngono tok review-e New Zone sing versi iki, engko dhewe bakal ngekeki review-review sing lain maneh. Lek kalian duwe saran album apa sing kudu di review misalnya kayak albume KKI ta albume sapa maneh siapapun gak apa-apa masih K-pop gak apa-apa. Kok awake dhewe bakal tuku dan bakal review. Oke. Jangan lupa like, comment dan subscribe. Asik di dislike ya rek. Ya wis rek, aku Saulin dan kancaku Bobo. Pamit dhisik. Dadah lur. Assalamualaikum.